Iki bolong ngerti meneh iki. Yo. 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 Hai hoi ya. Hai. Hai. Ya bolong. Oi, padha metua. Hoi. Ya. Yo ya. Hai. Solo ya. Kosio lampahi rasa sarangan sayur rukun rame-rame sayur rukun rame-rame karya agawi kosio lampahi rasa sarangan sayur rukun rame-rame karya agawi yo Hono blarak disampirki main corak ranggam pirki aku ngitan balingolan apa setiane kalakon ya mangan gedok dikipatake jane tunglo ngematake iso ngambang ra iso nyuli iso nyawang ra iso nyandi ireng anak utung nyoto seneng yo ditembung yo tane wis metu awas ngati-ati aja nganti padha kegawa godane setan awas hati-hati coba dengan dikenapa godane setan ya la